Ya Allah, ya Allah, kuatkanlah imanku ya Allah, ya Allah. Kenapa Bersama Gus Laras Entertainment. Juga didukung oleh JP Audio Video Shooting, Mas Joko punya Adi Mulyo Sound System, Mas Marti punya Ho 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 ho. Hang dadi sasi bumi melu nyeseni suci lan putih tulus lan ikhlas welasunya iko barang tamparan maning hagawe atiko mangge mangu-mangu singgalem telikas nompo welas insun layung bisa isun dosa bisa duweni bisa sulinglung kaya wong edam turun serange ati isun serange welas isun nemen dari ko yang riko yang riko Sumara. Langit hang dadi sasi bumi melu nyekseni suci lan putih tulus lan ikhlas welasunya barang tamparan maning hagawe atiriko mangu singgalem telikas nompo welas isun layung bisa bisa duwe bisa saling kaya wong edam turun serange ati isun serange welas isun dapat bariko yang riko yang riko langit hang dadi sasi bumi melu nyekseni suci lan putih tulus lan ikhlas welasunya riko para tamparan maning hagawe atiriko mangke mau mangu singgalem telikas nompo welas insun layung bisa isun bisa duwe bisa selinglung kaya wong edam turun serange ati isun serange welas